sliramu wong ayu kaya rinu jatuh jrone atiku jaman biyen-biyen aku katon apa saiki aku iki katon sembono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lilo mula kurang ngira yen sliramu citra ninggal krama ngepoti wong lanang liya jan-jane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora ngono atiku ora ngira saiki uripku tansah nelongso duh wong ayu mung weling kumreng sliramu aja citra welas putra putrimu kula kurang ngira wis tak trimo pasrah karo sing kuwasa wis tak trimo pasrah karo sing kuwasa megat tresna konjuk kagem sedaya pandemen budaya ingkang tesih ngrenggani ketoprak Wahyu Manggala. Nggih, matur sembah suwun. Mugi-mugi Aduh meneh Dan. adiku lanang sing menehi rokok tak dongak-dongake rezekine akeh. Rokok sender. Dari Mas Dani Mas minta Dani. lagu terpaksa Mas Rokim Pak Mogol Pak Sendor jalukane terpaksa engko diwenehi. Kowe kok iso ngarani nek rokok sendor Lha iku senior. senior asaku rokok. Senior sendor. Asaku rokok sender. Senior. Senior. Jalukane terpaksa engko dituruti iki mau metune megat tresna. Megat tresna. Muga-muga aja nganti ana kata pegat Pegat. utawa pegatan. Muga-muga nggone seduluran karo dulur-dulur puyuh lahar ndawe kudus kususe iso langgeng, Amin. iso tambah dulur. Amin. Muga-muga sok taun ngarep ditanggap meneh. Wis panjer. Wis panjer, alhamdulillah. Bakale taun ngarep bisa sowan rene meneh, Pak, berarti ya. Sing ngomong sapa? Sing ngomong kowe ngono kok. Lho aku ngomong piye? Lah ya aku lak ngomong. Ya, Muga-muga sok taun ngarep ditanggap meneh. Terus kowe mangsuli to, ya. wis dipanjeri lak ngono to. Heeh. Berarti lak panjer ketoprak Wahyu Manggala. Sing panjer sapa? Lah kowe jare kandha wis panjer. Wis panjer. Lah iya panjer ketoprak Wahyu Manggala. Gak roh. Lho, kok gak roh? Lah kowe kan kandha jare panjer. Lho, aku takok wis panjer. Dadi kowe takon, Lah sam. Mas aku toh wis kowe ngerti nek dulur-dulur kene wis panjer. Iya, aku takok. Kowe wis takon, Wis panjer. wis panjer. Iki kowe takon apa? Takok. Nek takon aku ya ora ngerti. Ya wis.
Ya wis. Iki wis do rembukan. Do rembukan piye? Kadang-kadang panitia, sahabat-sahabat panitia, dulur-dulur panitia mau wis do omong-omongan. Omong-omongan piye? Iya, omong-omongan nek dina iki alhamdulillah ora ana sing dirugikan ya ora ana sing merasa rugi. Oh ngono. Matur nuwun karo kagem donatur-donatur ingkang sampun nderek nyengkuyung jalannya apa jenenge acara halal bihalal. Insyaallah ora bakal bubar ning malah langsung dilanjut. Amin. Dukuh lahar kene luar biasa. Amin amin amin. Iki khususon RW 3 sok tahun guri iki iso gabungan RW 1, RW 2, RW 3 bersatu guyub rukun. Amin. Terus nganakno acara halal bihalal nanggap. Amin amin. Pokoke dongaku sing apik-apik. Nanggap dangdut. Gak ketoprak. Ya wis nanggap apa wae sing baku penting rukun, penting dadi siji. Sak wadah aja nganti pecah. Wi slogane dulur-dulur kene. Ayo. Lane tetaplah bersatu. Guyub rukune jan luar biasa dulur-dulur kene. Matur suwun oleh ngrupaka dulur-dulur utawa kanca-kanca seniman, kanca-kanca ketoprak jan luar biasa ora kaya biasane. Hebat. Jen kinajen tenan le. Pokoke maju terus untuk warga masyarakat Puyuh Lahar khususnya. Mergo pedoman angger maju mesti kuwi menang. Urung karuan. Urung karuan piye ya mesti angger maju mesti menang. Ana maju bablak belur ya ana. Ya ora ana kandhani maju kok babak belur. Mundur malah menang. Kodrate iki nek maju menang nek mundur iki mesti kalah. Iki ana mundur menang maju malah babak belur. Apa iku? Iku wong tarik tambang. Wong tandur. Lah ya sing tarik tambang iki sing menang mundur ta maju? Oh, ditawarek mundur. Ana nek tarik tambang, "Hore, aku menang" ngono. Ora ana. Wong tandur barang darah mundur malah menang lho, malah apik. Lah nek maju ya babak belur iku terus winae mbok idak-idak. Dadi wong tarik tambang ke mundur malah menang. Malah menang. Dadi slogane iku aja maju mesti menang urung karuan ya wong tarik tambang emang. Aku mbok padano tarik tambang kok, Pak. Lah terai wong angger mundur iku ya iso menang, maju iso menang. Ning ya beda karo tarik tambang ah, Pak. Lah sing tak karepno kan persatuane dulur-dulur kene. Maju terus tanpa menyerah, semangat terus lho. Ben supaya tercapai desa sing makmur, desa sing rukun wargane. Ngono sing tak karepno. Lah nek carane bisane iso rukun, iso maju, iso saya akeh wargane saya makmur nyukupi kebutuhane keluarga, carane piye njajal? Carane ya guyub rukun, gotong royong. Nek soal maju lan orane percaya karo sing mimpin desa. Angger wong gelem gumregah mesti iso sukses. Lah iya carane sukses. Ya rembyah tangane to, tangane kudu mbegar. Angger aja pasif, harus agresif. Mosok angger mbegar mesti entuk kaya. Iya, Pak. Pokoke angger gelem begar tangane mesti entuk duit akeh, entuk kaya akeh. Iki percaya ae. Ana sing gegem entuk duit akeh ya ana. Apa iku? Iku petinju. Tangane nang gegem. Petinju ana mbegar masuk tinju ngene. Kowe tak jotos. Kowe tak jotos mesti tak tinju mesti ngene. Iya. Lah iya urung karuan wong begar iku terus entuk kaya akeh iku ya ora karuan. Petinju ke tangane gegem. Bayarane miliatan. Bayarane akeh. Oh. Pak ya bener ah, Pak. Lah nyapa? Petinju kae gegem. Gegem. Bayarane miliatan. Lho lah iya. Ning kan polahe akeh. Angger polahe akeh mesti bayarane ya akeh. Angger gegem terus polahe akeh, mesti ya bayarane akeh. Ora mesti. Ana sing gegem tengok-tengok untuk duit jutaan ya akeh.
Ora ana ah. Ana. Apa iku? Dalang. Iku wonge linggih tengok-tengok, tangane gegem apa begar. Gegem karo tengok-tengok. Mosok ana dalang ngene. Ayo, gegenan ngono ora diamuk wong. Iya. Iya. Bengi kok malah goblok to. Ana dalang mesti kan gegem karo tengok-tengok. Mosok ana dalang tangane begar to karo. Ayo perang ngono. Ya kocar kacir wayange. Aku iso goblok ndak perkara man gedang ting cementel mang. Ya ora ya perkara nggodhok ndok sajen mang lho. Sing godhok-dok sajen iki sapa? Wong aku nggodhok sitok iku malah metu pitike mak pecu ngono. Dalang barane akeh ya. Mergo tengok-tengok tangane yo gegem. Tapi kan dalang omonge akeh. Dadi apa wae nek omongane akeh, iki mesti barane ya akeh. Ora mesti. Mesti. Lah gak ero kowe. Mesti ya, Pak. Kemang ra tajak mlaku ning ngarep kono ning Tanjung. Iku mangkono wong gremeng ning isor gapura apa ora? Wong bento mang. Lah iku ngomong terus po gak? Iya gremeng terus. Untuk bayaran. Yo gak ento. Lah iya. Toh lah wong bento ning kono mang lho. Aku jane yo gak roh mau nek iku wong bento. Bareng tak takoki iku jawabane mok. Ora, ngono terus ae. Mosok iya? Alah kan, yani mana tak takoki ning pojokan iku lho ning gardu pas ana apa lingkaran masuk terus kene ana gapura masuk desa Puyuh ngono lho. Ning gapura. Nah, iku mangke ana wong bento tok-tok ngene tak takoki. Niki leres arah dukuh lahir niku. Wah. Lho. Masa mboten niki kan dusun Puyuh, gapurane pun nonton tapel watose. Ora. Masa jenengan mboten tiyang mriki? Ora. Angger tak takoki muni ora terus. Angger mbok takoni muni ora? Ora. Masa kowe mung ngerti? Ora. Lho, ndak iki no. Dadi sing ning tugu mang kowe gak ngerti. Ora. Oh, ya iki tenan nek ngono, tak kira mang wong bento. Kowe sule. Lho, berarti sing ning tugu, sing linggih ning tugu mang gak kowe? Ora ya, Pak. Lho, ya tenan. Angger tak takoki muni ora kok. Mang niki leres duka napa dusun Puyuh sing jurusan lahar. Ora. Masuk mboten wong niki wonten tulisane masuk desa Puyuh. Ora. Lha jenengan mboten tiyang mriki? Ora. Ngono terus angger tak takoki mosok kowe gak ero? Ora. Lho, ya iki tenan. Angger tak takoki. Ya ampun. Lho, wong rambute rada gondrong dodok nang mosok gak ero? Aku mbok padano wong bento. Lah aku ada omong. Angger semi, angger tak takoki muni ora. Ya Le. Iki muni yo berarti waras. Lah nek kowe tak kira ora? Lho, ora berarti iki ya Le ya. Ngerti aku, ngerti. Ana wong bento angger ditakoni muni ora. Ora. Emang roh Kim ora. Berarti aku wong bento. Bento wong aku tak takoki muni ora. Angger ditakoki muni ora iku berarti bento. Angger ditakoni muni ora mesti bento. Mosok ngono. Iya wong mang nyatane tak ning gapura. Mosok gak roh iku mang wong ku. Jajal sampean takon penonton. Sampeyan nak padha gak ngertos kabeh nek gak ngerti gak masalah ya Mas nggih. Nggih, ora muni ora berarti waras kabeh. Kok do ora muni ora? Ya ora wong trae waras kabeh, sehat kabeh. Lah mosok kowe gak ngerti wong rambutnya dawa tengok-tengok ning gapura mang. Ora, lho iki trae kok Mas, Mas. Iya, iki tenan. Nyatane sampeyan nek mboten ngertos nggih mboten napa-napa nggih. Nggih, berarti waras. Ya wis tak tampa Pak nek aku ancen kaya wong bento. Berarti nek aku kaya wong bento, bapake malah luweh nemen. Nek anake bento, bapake berarti luweh nemen. Lah aku anake sapa? Anake mbokmu. Lah mbokku ki apamu? Bojoku. Lah nek anake bento berarti bapake gendeng. Ora. Lho, tenan. Wis bento lah, betul lah. Kan wis teko kene. Wis keluarga kowe keluarga bento kabeh iki. Lah kowe iku serekalan kok senenganemu. Entar tak takoki muni ngono tenan mosok kowe gak ero. Lah wong bento ya mbok openi. Lho gak tak openi Le, aku mah rak liwat rene tak takoki. Aku kan bingung wong delok Google Map ya wis masuk
Tapi dukuane lahar aku kan go ngerti. Ya pancen lagi pisan iki kok. Muga-muga sowane perdana, sowan pisanan, sowan napa pertama kali ning gone dukun lahar Desa Puyuh. Muga-muga dadi pernaning penggalih, dadi kine raketaning kekadanganing awake dhewe. Iso dadi dulur selawase. Amin. Iso sonjo sinonjo besok nek ana kabar apa-apa dulur-dulur kene pomone panenan kowe butuh pete ya akeh ning dhuwur kono. Wah, kene iki maneka warna kok, Pak. Iya. Hawane tapi welas saumuke ra umum ya wayah-yahine iki. Ya awakmu iku ora waras. Ora waras iki. Awakmu ora beres. Lha wong anyepe ngene kok sumuki lho. Lah anyep nrene wong wis kulino. Lah nek kowe karo aku kan urung kulino. Dadi hawane iki beda. Iso hawane anyep. Mulane sinambungan rinakete karo dulur-dulur Puyuh kene matur suwun karo dumateng panitia-panitia sing wis semangat untuk menggalangkan dana kanggo terwujudnya utawa nganggo nanggap ketoprak Wahyu Manggala le. Luar biasa lho Pak. Iya, luar biasa sak RT wae RW nanggap ketoprak ya toh. Mulane dicontoh lho lah iya ora karo desa-desa liyane. Ah iya, mongso kalah karo sak RW. Nek desane Puyuh iki urung sedekah bumi. Sampeyan insyaallah sedekah bumi bakal nimbali awake dhewe. Amin. Nek ora nimbali tak anggap rugi dusol-dusol kene. Angger ra gelem nanggap ketoprak Wahyu Manggala wis tetep rugi. Rugi sing warga kene ora, rugi sing nonton ora, rugi panitiane yo gak. Lah rugi sapa? Sing rugi yo kowe karo aku. Ora ditanggap. Lah ora ditanggap ndak rugi. Ya carane kok Agung dukno dhewe. Terus ya main-main dhewe. Wis mbayari sapa? Ya ora usah dibayari. Lho bocah-bocah ora dong ngamuk. Mogol ayo bangkrut mbok kon bayar yo tak mono akene. Mung ora ketang piye kan luar biasa lho najano rodok menengah pucuk gunung pol pucuk. Lah iya ning nyatane bangunane yo apik-apik. Omah-omah kae lho wah mewah-mewah kabeh. Aku sing tak gumuni lampu tek iso klip ijo abang kuning nek tuku piye yo? Ya tuku yo ning toko to. Iya ning toko nek muni lho mosok tuku lampu sing klip-klip abang ijo kuning ngono. Tuku lampu sing warna-warni. Walah, kendalo lampu padang ngene. Lampu kok iso padang-padang niki ndak dikenek apa niku? Ya ana strome. Omonganmu anggur-anggur jeplak. Ya ora kok anggur jeplak logika. Anane padang ya ana strome. Iki lho kaya lampu iki kan lampu desa lho, akeh derek-derek lho. Iku iso padang ya ora nek anu lho. Ya mergo kuwi ana strome to, Pak. Ya ora, Le. Mosok anggur lampu dop ada daya setrum, akhirnya iso nyala ngono. Mosok ana setrume? Iya, kuwi ana min plese. Angger ana setrume mesti padang mekan. Ora, lha iku tes iku mbok cupno ning listrik iku iso ora iso padang ana setrume. Malah nyetrum kowe. Iya mulane aku gumun. Sebabnya apa kok lampu wodrak apik derek-derek rono akeh kaya ning desa perkotaan lu lampu iso padang-padang ngene ya. Lah iya kuwi ana setrome. Ora. Sebab apa lampu kok iso padang-padang ngene iki? Ya sebabe mergo kowe melek. Melek. Kowe anggere gak melek. Jajal kowe merem ora peteng. Wah iso pomo merem ya ora ketok. Lah ya mulane berarti kowe melek. Oh nggih Mas. Nggih. Monggo Mas Win sehat selalu. Minal aidin wal faidin. Aduh lho le dulur-dulur Kudus. Saka Kudus ya rawuh kabeh lho Pak. Kudus Selatan. Sing apa merapat timang wajan luar biasa. Penontonnya kaya nyupalapa. Nyupalapa. Wah. Bareng dagelan metu kaya nyularan. Udah iki kelilip-kelilip lho. Tapi sak akeh lho dulur-dulur ning mburi kono. Apa? Nyunduli bojone tanggane. Teko bojone. Ning kok iki mirsani streaming. Maju-maju ya. Ning omah mirsani ning saka omah Dewi. Karo melekan. Ha iya. Karo jagongan. Siap. Streaming. Streaming. Ora ngono jane Kemang rembug apa?
ngerembug masalah acarane dulur-dulur puyuh. Malah wis kasembadan. Guyub rukun. Mpun kasembatan guyub rukune perlu diberikan apresiasi yang sangat luar biasa. Malah kaporo iki mang penontonnya ana sing glundung barang. Sampean mang roh apa ora? Ora. Lho, Pak, kok wis teko kene, Pak? Berarti sing gapura mang wis rene. Kok kayak iki? Ndak iya. Masa gak ngerti, Bos? Ora. Lho tenan. Kowe iku yo Ngono kowe kok karani aku. lah aku gak rada mangsi ketemu kowe. Iya le saiki kok ya le ya. Lho yo jere iku berarti waras. Lah dulur-dulur kene anu tesih kepengin ngrenggani ngantos rampung nggih. Iki berarti waras. Mosok kowe gak ndungu, Bos? Ora. Lho tenan ya. Ya iki. Iki ya Mbah saiki Mbah. Jenengan sehat nggih Mbah nggih? Alhamdulillah nggih. Mosok kowe ora lara, Bos? Ora. Lho iki tenan. Angger takoki jawabane ora. Ya iki tenan sing ning Tugu kono. Mosok sampean gak ngerti wong bento sing ning Tugu kono rambute dawa? Ora. Oh ya iki dhewe tenan. Wah, kacau iki. Mosok iki. Mosok wis teko kene. Sik. Keterangane piye? Lho, aku mau lak konjobo, Bos. Golek maem balik ndelalah aku tekok pas pertama kali masuk ning gapura perbatasan. Masuk desa Puyuh iki ana wong wangger tak tekoki jawabane kuwi ora. Lah bareng tak tekoki terus sampeyan jawabane ora ki ana wong liwat. Om niku tiyang bento. Mosok kowe gak ngerti bento ning dalan iku angger tak takoki muni ora jawabane mosok kowe gak ero le Bos. Ora. Iya iki tenan. Ben Rasaan rapen. Mas Wasen. Omongi ya. Iya. Tak omongi ya. Lho, jangkrik malah do minggat. Lho mosok kowe tak liwati kene gak roh, Bos? Ora. Lho tenan nemen tenan iki. malah nemen. Nemen sumpah. Jak rene tak omong. Lek aja go ning sekolahan gak. Kuwatir kok nek dibedheki gurune. Mosok ketua bento. Aku gak ngarani, Bos. Aku ndak omong aku Lah iya. mangu kepethuk wong rambute gondrong rodok gimbal, saben tak tekoki jawabane ora. Lah, usut punya usut ana wong liwat ngandani, Pakde Sendor niku tiang bento. Oh, angger tak takoki muni ora. Mosok linggih ning pojokan kono mang gak rono, Bos. Rah. Waras. Wis waras. Wis waras. Alhamdulillah ayem. Lah iya. Alhamdulillah pun waras, Pak. Mas Winoto, aku kok nggawa kethek loro iki piye jajalan. Ngarani wong Mas Gerang Winoto kok tak muni ora iku, ndak ngaleh rono no, Bos. Lah wongku sampean iku dikandani ngeyel. ora tenan. Halah kok atut ora. Ngono diomongi kok ngeyel. Sing anu seneng ati Mas. Lah nggih alhamdulillah. Tuwana nggoning lahar. Nggih, Uyah puyuh liru maket ling kraketke le seduluran kalih dulur-dulur pepunden luar biasa. Amin Hebat. amin. Sing wigati aku wis matur nuwun banget Oh ngaten. sak kanca sak brayat Nggih. sak anggota Wahyu Manggala ketampa kanthi lila penggali Lenggalihe. ditampa kanthi suka cita seneng ati Nggih. dadi sedulur tambah dulur meneh ana ing dan Puyuh. lahar Puyuh. puyuh Alhamdulillah. nuwun neng iki permintaan cerita sing ora kena diganggu gugat Damar Wulan kudu ratu Kudu dadi ratu. piye Iki wis rada wengi. Hah? Damar Wulan urung ratu. lah iya Lah terus piye carane? Iki. Piye apa langsung Damar Wulan dikon ngeratu sesuk ae? Lho, ngawur iki sesuk iki wis ngaleh nggon. Ya sing dadi Damar Wulan ben ning kene ben sak ngeratune. Lah sesuk terus bambangane sapa? Mosok kowe gak setuju? Ya ora setuju, ora. Diaput malah tak baleni meneh. Ora, Nggih. nggih. Oke, sing wigati Nggih. terima kasih matur nuwun. Amin Nggih, amin toh. amin. Tambah sedulur maneh Nggih. dan Nggih. Puyuh. Oh iya. Imang ana telepon uga saka
Kemadu. Muga-muga engko anut isane awake dhewe. Nek ora anut wis ra iso ngono wae. Oktober bek le wis kira-kira angger kemadu sithik. Mulane doa restu pangestu muga-muga kanca-kanca Wahyu Manggala sedulur Wahyu Manggala. Amin. Tansah pinaringan karahayon. Amin. Benjang lumerek wonten balik melih wonten perbatasan Rembang Blora. Jantenan aku ngrasani. Terus 12 ngetan ning daerah Jawa Timur. Utir-utiran. Bar kok Jawa Timur Bar 12 Jawa Timur, ngulon Jawa kebablasan. Pokoke doa restu mawon. Nggih, nggih. Iki mung tak gawe sak madya, Mas. Nggih. Mergo ben sapa kecekel ben damar wulan ben iso dadi roti. Ngoten nggih Pak. Nggih, nggih. Oke, yuk. Aturana Pasugata Iki mau karo piye, kowe Rek? jaga rega. Damar wulan ben dadi ratu kok dadi roti. Mosok mah gak dungu ngono basa omongane sampean. Sing mbok takoki kan anakmu, ora aku. Sampean iki omong pun niki kula wates sak menten kersanipun damar wulan enggal dados roti. Mosok gak ndungu ngono gak sadar. Lho kok ono? Iki lho Masa aku mah ngomong ngono. Padahal ya ora lho, Pak. Kok ngaleh kowe terus. Masa damar wulan dadi roti? Malah aku sing kenek terus. Nggih, pun pokoke dicukupi sak menten riyen kersanipun damar wulan enggal-enggal dados roti lho. Mosok sampean gak sadar. Ora. Lho ora benton neh Mas. Alah, mbah. Senenganmu gawe Nggih, ukara. anu sunane Dek Dani Mas, mau lho jalukane apa mau? Apa? Terpaksa. Terpaksa. Oh, terpaksa. Nggih. Langsung diaturi. Nggih. Mergo iki engko kowe karo aku juga harus Oh, nggih. jaga regol. Duwe Regol. kewajiban jaga regol. Iso ta ora le? Mbok. Iso ora? Ora. Sesuk tak jak mampir nang ngene toler teh ya. Heeh. Zaman apane angger mampir rono entuk bathi. Lipen ngono. Oke, ya. Aku pengen njaluk dadi rasido. Lipen 2.
terpaksa aku menyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Coba dengarkan aku menyanyi membawa suara cerita hati. Terpaksa Ya tenang. spesial untuk adikku sing request Mas Dani Mas Dani matur suwun. diaturi rokok iku mau. Rokok senior Senior 3 belas pres. Ngangok apa bos? Ana banyune ta ora kok mbok angok. Iya. Nggih. Mas Dani. Nggih. Kersane anu ya. Langsung Tambah sak lagu, Bos. nggih, monggo. Nggih, tambah sak lagu. tambah sak lagu. Ngono rene. Napa Pak? Minta lagu apa? Bapak nyun lah. Bapak-bapak. Napa Pak Campur sari napa? Pepeleng. Bojo loro kene lho. Bojo loro. Mas. Bojo loro. Aja bojo loro Mas, abot Mas. Telu wae lho. Bojo sitok saiki wah. Nek ndek bojo ayu iki ragate larang tak kandhani. Mosok larang. Ora. Iku sing gitu. Ngersake campur sari napa ndandut malih bapak-bapak. Sing isih nenggani Kita jajan. sing nenggani. Wis diaturi sing kuwi penak. Iya. Campur sarian ben ana ndandute ana campur sarine. Bojo loro. Ya Ora. bojo loro ya ora apa-apa. Nah, spesial untuk bapaknya. Cak aku ado-ado. Engko nek kurangan ya ditawambahi nek. Jo, Mas. Ben keratu. Nggih, nggih.
sedina kanggo wong liya. Berkah tobrut. Spesial buat berkah tobrut. Mikir bojo Robek tidak. Bojo loro spesial. Bojo loro. Sedaya panyuwunan wis diaturi. Nggih. Tanggung jawabe awake dhewe Jogo regol. Jogo regol. Jogo regol. Lho. Sik. Mas, balik. Dah. Pinggir. Lho kalau kau pikir-pikir. Lho Arab bali aku. Oh, bari apa? No. Sinten? Hei, kowe iki sapa? Lho, urung mudeng karo aku. Ya ora mudeng lho. Ora mudeng? Blas. Ora mudeng? Sapa? Yo iki Jegre Fir'aun. Apa? Jegre Fir'aun. Lakon iki lho apa lah nyuk. Fir'aun patih aja pahit. Yo, gender. Lah ya lu gerder Fir'aun. Aku iki putrane Rama Patih. Ora iso, aja akon-akon, Cung. Iya kok malah. Kok iso ngaku nek anake patih lu. Kowe ora percaya yen aku putrane Rong Patih Lugender. Jelas ora percaya mergo Dasarmu. aku wis ngerti. Patih lu gender karo anake. Apa sih? Anake mung siji tok wedok jenenge Anjasmara. Kleru ya. Lho kok kleru? Tak kandhani. Piye? Tenane putrane Rong Patih Lugender iku telu, pancen sepisan kanggo Anjasmara. Terus, Nomor loro, Den Mase Layang Seto. terus. Kang pungkasan Den Mase Layang Kumitir. Nah, anak ana ing kepatihan iki telu, ora mung siji. Berarti anak kepatian Telu. Anjasmara. Layang Layang Seto, Seto. Layang Kumitir. Kok sampean iso akon-akon nek anake patih iku lho? Lho, coba Kasunyatane koyo ngono jane. Coba sawang. Kowe kok pucuk nganti wisor di sawang. Aku pantes dadi anake Patih to. Ya ora pantes Mas wong Lho patih. sik. Kok kowe iso ngaran nek aku iki ora pantes dadi anake Patih. Lho patih awake kuru kok gudi-gudi kok. No. Patih Ndara Lugender patih iki awake cilik Ya cakra. pancen Apa ngono. dupe wong tuaku iki? Awake kuru, anake ora iso lemu. Ya wis ngene. Ngene piye? Iso ya iso lemu ya oleh. Rasa digatekno. Kena mlebu ning kepatihan. Heeh. Ana syarate Mas. Apa Syaratnya syaratnya? apa? Peraturan sing anyar lagek ditokno karo Ndara Patih Lugender. Ranatan anyar. Sapa wae sapa ora mawas, sapa wae sapa wae ora Alah kakean. Sopo wae? wae sapa wae sapa. Wis. Iya. Pisan.
Sing arep mlebu ning kepatihan kudu nggawa tanda tangan utawa tapak asmane Ndaropati Lu Gender ingkang minulya. Bento. Gendeng. Wis ngerti nek aku iki anake kok dadak nganggo tapak asma to, Nduk. Lho kira kata-kata sapa wae sapa Kecuali. ora ana Lho, ora ono. ora nganggo kuali. Kudu ndudoke tapak asmane Rama. Ndaropati Lu Gender. Nggih. Yen kowe ngongkon aku kang supaya ndudoke tapak asmane Rama Patih Lu Gender. Apa kowe ngerti asmane Rama Patih? Yo ora ana wong aku mau dikandani. Lah yo nek aku dudono iki asli apa palsu ngerti kowe? Yo ora ana sing penting Lah ngene. iya iki. Sik, kowe duwe tenan ta ora? Lho. Yen aku duwe apa kowe ngerti nek iki tapak asmane Rama Patih Lu Gender? Ya mbok iku ya mbok ora sing penting Ora ana iso. tanda Ora tangan. usah gawe-gawe kowe. Lho nek kowe kok malah gawe-gawe lah kowe sing gawe-gawe. Kowe dadi gawe-gawe anake Lah, aku gawe piye? Kandhani ra kerti to. Cangkeme mbok encup kaya kinjeng. Lambe. Wes ngene. Pangelan kandhane wae. Iki lho ono pitik kate loro Eh, sapa pitik kate sakmene gedhe? Lha kowe pitik kate iki lho Brahman. Lah kowe pitik apa? Aku pitik trondolo. Iya dong. Iya nek trondolo. Wong loro iki ngayal. Ngayalipun kados pundi? Arep mlebu tak takoki tanda tangan sing didhawuhna Patih Lu Gender. Ora duwe takoki dhewe. Ya, ya wis nek kabeh apa-apa. Sing ngomong ora duwe sapa? Kowe mang padha ora duwe Duwe. tanda tangan apa? Masa ijen duwe kowe? Oh, dek ngemek bang mekare tak jempol. Tolong sasi lu tak bayar. Padha ae. Loh, kowe ya tolong sasi lu bayar. Grup. Lho iki lho grup. Retrio Akang mek-mek. sasi ora dibayar, kowe telung sasi, aku telung sasi. Aku rencana tak genempi 5 sasi kok. Padha aku ya 5 sasi, kono 10 sasi. Takoki dhewe. Piye? Mboten ateges kula niki tambah kalih panjenengan mboten. Mapan sepisan kula niki pinanggih. Paring asma sinten? Din Masih Layang Seto. Ingkang setunggal. Aku Dimas Selain Witir. Ali takon sapa? Kula pun Damar Wulan. Damar Wulan nggih. Pangkatmu ning kepatihan kene iki apa? Abdi enggal. Oh, dadi abdi anyar. Leres. Dadi kowe durung wanuh lan durung srawung lawan aku. Babar pisan derek. Tenane mono aku kalebu putra Patih Lu Gender. Ono kepatihan tenane mono kae omahku. Mulus kuwi Damar Wulan. Aku njaluk kanthi banget. Aku njaluk lilamu. Kapukro kae bukaan aku bakal bali ono kepatihan. Menawi panjenengan adereng badhe lumebet wonten ing pepatihan. Kula suwun kanthi sanget. Tapak asmanipun Gusti Patih Lu Gender. Damar Wulan. Coba digagas kanthi permati. Aku ki putrane Rama Patih Lu Gender. Upama aku bali ono kepatihan, ing ngopo dadak nggawa tapak asmane Kanjeng Rama? Kula niki dereng pitados. Mbok bilih panjenengan kekalih pinangka putranipun Gusti Patih Lu Gender. Ngono. Ingkang kula ngertos namung setunggal Kusumaning Ayu Anjasmara. Mergo kowe wong jaga rekol kudu netepi kewajiban. Leres. Apa kan didhawuhake marang sesembahan. Menawi kula lero ing kewajiban tartamtu kula anguk-anguk bebaya patu. Bagus. Yen kaya mangkono kowe bakal tak dudoke tapak asmane Rama Patih Lu Gender. Yo iki. Monggo. Iya. Mo. Krungu mo. Piye kok ora dibuka iki? Lah jenengan ngomong sing jaga pintu. Mas, bukakno Mas. Bawa tapak asma mboten. Lho kok aku tapak asma iki piye? Lho piye? Rama Patih Lu Sing Gender. duwe iki aku. Sing di omah kok mau tapak asma. Iki yo nggonku iki. Ora dipikolah sapi. Niki lho, niki lho. Apa sing budal iki? Apa? Lho kula niki putrane Patih dijak karo gundul iki. Kepruk nganggo palangan iki kok piye? Berarti ajijan kepruk iku piye? Ceplok terang kontrol. Sampean wis kandha dhewe. Piye? Gawe
tatanan peraturan dhewe. Sok sapa wae sing mlebu ning dalem kepatihan iku kudu nggawa tanda tangan utawa tapak asmane sampean. Iya. Iya apa ora? Cah loro iki gak nggawa. Iki ngono anakku. Kowe gak omong. Anak mbok siji tok Anjasmara. Lah iki anake sapa? Ya anakku. Sing golek demeni bakal tempe karo Oh, iso kandha ngono iki piye? nggih. Celombetan. Draya seto ki anake bakul kacang, sing kumitir anake bakul tempe. Anjasmara anake pembantu. Mo, Saestu. estu lho. Saestu. Loh, Lha pripun? ya gagas apa? Nom-nom aku geragas kene. Enggak ngertos lah lamun niki to gundul sarasani to. Sing ngerti Sabdo Palon Naya Genggong. Aku Sabdo Palon Naya Genggong nalika Pak Am jenenge Pak Maudoro. Maudoro iku bapakku. Sesuk aja nganti kandha ngomong lho kowe yo. Musahe Maudoro iki Dek. Lan Nggih kados. Mas Sule. Kowe iki salah kan. Kudune nek kene iki sekondo anakku ya kudu dipalilahi. Lungu. Awit dasar kula menika maton. Kula niki dereng pitados, mbok bilih layang ceta dalah genitir pinangka putranipun panjenengan. Menawi mengsah saking Blambangan, badhe nyidra yuswanipun panjenengan. Tartamtu kula lero ing kewajiban. Bener. Ya bener kowe lah. Pripun kok bener damar? Nanging kula niki putra panjenengan. Ya wis ngene. Aku sing salah. Lho, iku sing salah. Jenenge duweni panguwasa ya emoh mbok kon ngakoni salah. Kudune Gamarulan niku mboten amarulan tak tetepake ora pantes jogo regol. Dipun gantos kemawon. Ganti apa le? Suruh damel. Tukang arit ki jaran. Arek apa? Jaran. Jarane direkno pira jaranem? Lho, aja mlete kowe. Jare Rama Patih lho gendar iki 41. Kok iso 41? 40 lanang siji wedok. Gedhokane didhewek-dhewekake. Oh, siji wedok iki bojone Pak Am. Ning mlingku Iya. aja nganti lemu, yo aja nganti kuru. Sebabe Nek lemu iki ora kuat mlayu, nek kuru ndang cepet mati. Sagup ora raga sagup Bali. Nggih. disanggupi le. Lah, Golek gawean. sanggupi ora. Ya wis, aku tak mergawe golek. Mau Kusumane Ayu Anjasmara. Boten pantes mbok bilih panjenengan mapan wonten ing pagedukan. Menika papanipun para abdi. Ini yo kakak. Iji kados Pancen kabeh tak sengaja. Mergono wigati sing bakal tak blekake karo sampeyan. menawi tetela wonten perkawis monggo. Paring dawuh dumateng ingkang abdi kusumane. Kaya ngono kakak. Ini kakak gambar. Tenane aku tresno karo sampeyan, aku pengin banget dadi bojone sampeyan. Ingkang dados bojo kula. Niki saestu kusumane Aku Ayu. sing batin. Menawi mekaten nggih kula tampa. Kok topo? Kula nggih tresno. hei. Wes. Gak dalam lopat sopo. Hei. Coba. Ambo aja semua. Menapa wigatosipun ngantos panjenengan wonten gedukan genipun Damarulan. Aku tresno karo kakak Sampun gambar. panjenengan menggalih Damarulan gedibal wong kere. Menawi kajenengan Kanjeng Rawa tartamtu panjenengan nampi duka Kakang. Aku mangeten. Ning tresnaku lan kakak gambaran ora bisa dipisah. Dipisahke mboten? Ora. Praturake Rama. Oh! Oh! Menika. Ambo Anjasmara kalian Damarulan. Aja ngisini-sini wong kono. Karepmu piye? Kula tresno kalian kakak gambaran. Lah kowe piye lan? Kula nggih tresno. Ya wis, napa? Lho ampun Rama. Hei. Ampun kados ngaten. Kanggo Anjasmara menika sinten, Damarulan menika sinten, boten pantes cedhak Rokepati. Damarulan tetep tak salahno meneh. Nggih, Lebokno Pak panggonan. Kondan. Oke. Ih, kok dhisik yai. Nyuwun sewu nggih Romo.
Ingkang lepat menika boten namungake Kakang Damarwulan. Jalan menapa? Ingkang miwiti tresna menika kula. Menawi to Kakang Damarwulan menika badhe dipun lebetake pakunjaran, kula ugi dipun lebetake Rama. Ngono. Boten napa-napa. Sampun dipun kersakaken kok. Nanging sere benten kok. Sere benten. Kang Mbok Anjasmara sel kalih. Damarwulan. 199. Ora bisa kaya ngono. Kudune aku lan Kakang Damarwulan ki ya sak kamar. Panjenengan dados sisi kalian Damarwulan. Bisa. Cocok. Cocoke kuwi ya. Lah nggih, panjenengan dulu dereng rumaosi mantu. Mangkenipun unjuk-unjuk duweni putu. Sak kamar. Sak kamar. Wis ora apa-apa. Wis. Rasa dadak wis nglebokke kamare kok dhewe. Sowan aja ayo. Sasampunipun ingsun wonten semedi. Ingsun pikantuk wangsitipun dewa ingkang saged bintas karya menika lare saking dusun ingkang nami Damar Sasongko. Napa panjenengan ngertosi mo? Sampun wonten ing dalem kepatihan sang. Kali ngaten monggo panjenengan apa? Wis akan dawuh. Mengko bener sira kang aran Damar Sasongko. Yen ngono ranti nang sawetara. Damar Sasongko. Kalamun kowe bisa bintas karya. Nentremake praja Majapahit nugroho mukti urip. Mukti wibowo. Putra panjenengan. Lah kalian ingkang lepat itu panjenengan. Damar Sasongko. Damar Sasongko, Damarwulan gedibal. Sampai kira saged, sakit. Enteng kowe le. Lho, kok sampun? Ora ngayahi kewajiban ning bakal nemu bejo. Caranipun. Damarwulan bali saka Blambangan entuk gawe cegadahan kowe. Ngoten. Rumangsa kaseksa. Sakwise aku dimapanke ana ing Taman Pralingga. Mula ing kene aku bakal gawe sayembara. Sok sapa wae sing bisa ngluwari aku tapa saka Taman Pralingga. Mengko yen wadon tak dadekake sedulur Sinarawedi. Yen kakung bakal tak suwitani. Aku sing bakal mupus sayembara. Sing gedhe pangapurane. Lamun aku wani lumebu ana ing Taman Sari. Ora Diwanoke. dadi apa. Aku Damarwulan. Damarwulan. Kosok beline sapa? Aku Waito. Waito. Mapan ana ing Taman Sari Puralingga. Kapernak apa kelawan Wuru Bisma Minak Jinggo? Aku garwane Kang Mas Wuru Bisma Minak Jinggo. Yen pancen kowe garwane Wuru Bisma Minak Jinggo. Iki tiwas kebeneran. Tiwas kebeneran kang tegese Supaya aku ketemu kelawan Wuru Bisma Minak Jinggo ijen lan ijen. Aku duweni cara lamun kowe manut kelawan aku. kanthi cara apa?
manjing ana ing tilam pagringan bebarengan kelawan aku. Nggih ngono. Ayo. Aman para lingga sepi garwaku wae ora ono yo. Menawi masak kagem jenengan Kepiye angger kula lagi kelawan kowe? Kok lelaki Mas Damar. Yo kae ono suarane wong lanang. wah jengane Oh, Pak. Sapa jenengmu, Gus? Wani kowe mlebu ning Taman Borolinggo. Jawab lawan garwaku wae to. Aku Damar Wulan. Yung jenengmu Damar Wulan. Pancen bener. Sugih gendel Bondowani. Kowe gonjak lawan garwaku wae to. Iki wis tak sengaja supaya aku ketemu kelawan kowe Wirubisma Minakjingga. Ijen lan ijen ndadekno kawruhananmu. Cetane aku minta sraya saka Praja Majapahit supaya ngendhakake pakartimu Wirubisma. Kowe minta sraya ing kraton Majapahit. Kaya ngono. Apa ora krungu kondanging Minakjingga Wirubisma? Kondangi. Senajan punggawa praja ana ing Praja Majapahit, padha gugur ana ing palagan peperangan, tetandingan kelawan kowe. Nanging gembleng tekating atiku, aku ora bakal tumuli bali ana ing Praja Majapahit lamun ora nyangking sirahmu Wirubisma. Kakang pecah sirahmu. Zaman manis tumekani pati. iki Mula mante tunggunen yo. Sesuk bakal tak pojok sirahe tak anjir oleh alun-alun Blambangan. kados ngaten. Musuh berdua. Kok urung pahit. Sukane buta. Kok menawa wae kanthi tetembangan ilir-ilir bisa mersadani jenengan Kakang Damar Wulan. Kang Mas Damar Wulan, Yen kaya ngono, kowe wis musadani kelawan aku. pancen leres. Wis kelakon anggonku tetandingan kelawan Wirubisma. Nanging kasunyatan aku kanto. Kang Mas Damar Wulan. Sinten kemawon boten saged ngalahaken kalian garwa kula Kang Mas Minakjingga. Jalaran piyambakipun anggadhahi piyandel. Piandel. Nggih, Yen ora kleru, loro cacahe. menika leres Kang Godho Mas. wesi kuning, pedang kunto supaya noh. Boten sanes. Wae to. Pripun, Yen kaya Kang Mas? ngono. Lamun tetelo kowe tresna kelawan aku njaluk sabiyantumu. Sabiyantu, Cidra pusaka Wirubisma Minakjingga ulungke ana ing tanganku. kula sagahi Kang Mas. Bakal tak ranti sawetara. Muga wae to. Ora ana olangan sawiji apa wae. Wae. Kang Mas Damar Wulan. Menika pusakanipun Kang Mas Minakjingga. Yen kaya ngono, sawetara ana ing sisih. Wirubisma Minakjingga. Lamun kowe kesatriya kang pinunjul kang linuwe. Ayo
tanding ana Damarwulan. Kuwi Damarwulan. Kepiye Wuro Bisma? Monggo mau wis tumekaning pati. Saiki kuwi bisa bali urip meneh. Nganti aku bisa walaya temaing jati. Mergo apa? Waeta sing ngusadani kelawan aku. Yo bener kowe waita sing uripke. Pancen leres kula ingkang saged nguripake. Yo. Napa malih wancine pajar, hawane atis. Wah, pinter. Yo keparat keparut. Kuwi musuh mati kok mbok uripke waita. Yo Damarwulan Wuro Bisma. senajan kowe saiki wis bisa urip meneh. Nanging kowe isih wani sumbar kelawan aku njur apa sing mbok kupiyantu. Sawangan. Kuwi pusakaku. Kudu wesi ning lawan pedang Puntasukayana. Kok nganti tumiba ning tanganmu mbok colong ya lah. Ora. Gedhe rasa tresnane waeta kelawan aku. Nyidra pusakamu diulungke ana ing tanganku. Yo bener kowe sing nyolong waita. Leres Kang Mas. Yo kowe jan wong lanang pusakaku. Lah kok boten edan pripun ana ngene kok milih ngono? Edan yo wong wedok saben ya. Yo ngene yo lan. Wuro Bisma. Wis bojoku waita pek-pek ora apa-apa. Wadon pusakaku mbok balekke ning tanganku lan. Kowe kepengin baline pusakamu. Yo kaya ngono. Barengi uncate nyawamu. Waeta, Kang Mas Damarwulan. pinangka dadi seksi. Lamun Wuro Bisma minak jinggo mati saka tanganku. Pangandikane Sang Juwita Ratu Kencana ngono. Sok sapa wae sing bisa mberat reretu madangna swasana ana ing Praja Majapahit bakal jumeneng ratu ana ing Praja Majapahit. Katen Kang. Mula kanthi kuwi, wiwit dina iki aku bakal nganggo gelar Prabu Brawijaya Damarwulan. Pawiyatan sampun paripurna.